Biat langening kalang yiwana glara pandamun cara Nondor kekonang surem sorotetan badang Amit pasang kaliman tabik sinapitun lho duni kalepatno sang Ewang Bathara. Yayi, pun Kakang sing teka Yayi. Koko Prabu. Dereng antawis dangu sarawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sumenging pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Ya Dimas Margana wis tak trima pangestuku wae tampanana. Sanget anggen kula mundi kasekecakno anggen paduka pinarak lenggah. Wis ora kurang prayoga Yayi. Dereng antawis dangu sarawuh paduka Prabu kula ngaturaken sumenging pangabekti kula mugi kunjuk. Ya anakku wadon Manuhara wis tak trima. Pangestuku wae tampanana. Sanget anggen kula mundi kasekecakno anggen paduka pinarak lenggah. Wis ora kurang prayoga Manuhara. Harjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Pun Kakang teka ana Madukara kene sepisan suwe tanemar tinju marang kahananing kasatriyan. Genep sing ping pindho pun Kakang nekani alam oneng, alam kuwi tembung lawas oneng kuwi katresnan, genep triwigatining perlu. Pun Kakang teka kene ora liwat pun Kakang bakal nungko bab kabar kang wis tak tampa. Wektu dina iki Si Adi bakal ngomah-omahake putramu si Manuhara. Inggih Koko Prabu. Lah jodone nek anak ratu ngendi, nek anak satriya ngendi? Koko Prabu. Rumaos ewahaya leng pambudi anggen kula badhe ngudaraos lelampanipun Madukara. Kathah putra ratu, kathah putra satriya kepengin ngayunaken dhateng ingkang putra pun Manuhara. Menawi kula tampi ingkang setunggal sanesipun duka, menawi kula tampi sanesipun ingkang setunggal duka. Koko Prabu. Rumaos ewahaya ling pambudi Koko Prabu. Lanjur Si Adi duweni rasa piye? Ubayaning manah kula Koko Prabu kula nggadahi sayembara. Sok sindra kewa ingkang badhe ngayunaken dhateng anak kula pun Manuhara. Kedah lenggah jajajar kelawan Manuhara. Menawi ingkang kiyat, ingkang kakung, ingkang kawon Manuhara ateges Manuhara kedah ngladosi dhateng pun tiyang kakung kala wau. Parandene menawi anak kula lenggah sajajar kaliyan pun tiyang kakung kang boten kiyat anjejeri dhateng anak kula. Ateges menika didi jodhonipun anak kula pun Manuhara Koko Prabu. Midaring radhang langut ragil kuning ubadi mendrani Panji asmara kang mimbut dadi wong dani Sang Tyahayu Srukasmaran hanyawang tegalan sabin dereng antawis dangu nggih nyewawan pangandikan Sang Kutha kelawan ingkang Raisang Margana praptanipun ingkang Raka Nalendra Dwarawati Sang Tribathara Kresna. Jroning pananggilan semune kawuryan
wigatining karsa kaparing nata Koko Prabu kula ngaturaken sengkeming pangabekti kula mugi kunjuk iya Dimas Harjuna tak trima kula ngaturaken pasegan pana karami Koko Prabu Yayi Kuntadewa nggih kula tampi Yayi wonten wikados menapa dening keparingipun Koko Prabu rawuh wonten jeroning laladan kasatriyan Madukara Yayi tekanipun Kakang sepisan suwetan marang tinju marang kahanan ing laladan Madukara genep sing ping pindho wektu dina iki ndadekno sumurupmu apa bener kowe duwe anak wadon jenenge Manuhara inggih Koko Prabu anakku Somba gandrung kapirangu karo Manuhara upama entuk wektu dina iki anakmu bakal tak jaluk tak gathuk ning marang si Somba perlune sewanci-wanci aku wis lumengser keprabon anakmu Manuhara karben njajari Somba nggone jemeneng ratu ana negara Ndarawati gandeng kathah ingkang samya nglamar dhateng anak kula Koko Prabu kula nggadahi penyuwunmu apa sinten ingkang kiyat lenggah sajajar kelawan anak kula pun Manuhara ingkang pantes dipun ladeni Manuhara inggih kala wau lan ingkang kiyat lenggah sajajar kaliyan anak kula kala wau sapa sing kuat linggih sajajar kelawan anak Manuhara ya kuwi sing pantes diladeni anakmu ngestokaken dawuh Somba rene ya Somba Somba kula wonten dawuh diweji Somba kula paman kowe arep seneng karo Manuhara ngono inggih Manuhara wonten paridamel menapa Rama coba kowe mapan ana ing jeroning pelaminan lamun to kowe lungguh jejer kelawan si Somba kuat lenggah sajajar kelawan kowe Somba sing kuat mbok ladeni nggen Manuhara ning lamun to Somba ora kuat ateges ya kodrate Somba dudu jodhomu ngestokaken dawuh wong ayo lenggah sajajar kelawan calon bojomu aku wong ayu nderek dawuh timbalan patuku Gandeng menika dados kersanipun Kanjeng Rama. Menawi paduka lenggah sejajar kaliyan kula paduka kiyat piye paduka ingkang pantes kula ladosi Kakang Mas. Parantene paduka menawi mboten kiyat kodratipun paduka kedah mboten kula ladosi Kakang Mas. Aku genah kuat lungguh jejer kelawan kowe wong ayu. Bocah pacarita kaya mangkono. Eling-eling Sang Dewi Manuhara kesinungan dayaning wahyu perjurit. Mila saka agenging wibawaning wahyu perjurit ingkang sampun manjing dhateng raganipun Sang Dewi Manuhara. Angawonaken dhateng wibawanipun Sang Somba.
saka kawon kaperbawan geblak plak kapidara sang sumbu. Waduh. Banjur kowe plak kapidara ndepani Bantala ki piye Samba? Wisata, kula diwensi. Kowe Jejara Manuhara kuat apa ora Wisata? Nggih, ngestakaken dawuh. Yayi, pun Kakang putra Kang Wanalendra Mandura Prabu Baladewa jenengku Raden Wisata. Aku pengin ngayunke kowe, Di. Aku pengin mengku garwa kowe, aku pengin mulyakne kowe, Manuhara. Menawi mekaten kersanipun Kanjeng Rama sok sinten kewa ingkang kiyat lenggah sajajar kalian kula. Inggih menika ngepantes kula ladosi mugi-mugi paduka kiyat lenggah sajajar kalian kula Kakang Mas. Ya Manuhara ya. Jikara kang bala temingala campuh ngedali ler dadhet wileting ganda. Danyewanggung manguncang idi. Kocap kacarita kaya mangkono datan benten kaliyan Sang Sumba. Sang Wisata ageng inggil ning kawon kaperbawan kaliyan dayaning wahyu perjurit ingkang sampun manunggal sajiwa kaliyan pun Manuhara sigara geblak plak kapidara Sang Wisata. Wah! Jikara kang bala temingala campuh acamba samya ngedali Paduka sinten Raden? Aku bocah saka Kendali Sada jenengku Bambang Purwaganti. Kepareng paduka badhe menapa aku uga bakal nglamar karo panjenengan wong ayu. Wong ayu yam-yam tilam perjiwatan retna jumanten adyake sesetya ora ana garwa jenggelang-jenggelang pinangku gelunging malang mungpun Kakang. Ayo turut ana bramantianing pun Kakang wong ayu. Raden menawi paduka kiyat lenggah sejajar kaliyan kula. Mboten enjang mboten sonten kula tetep badhe bekti dhateng paduka Raden. Paranti menawi paduka mboten kiyat sejajar kaliyan kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi panjenengan. Yen pancen mangkono wong ayu ora ning wong sing kuat muka jaba Bambang Purwaganti wong ayu. Eleng-eleng bocah saka Kendali Sada turasing Sang Anoman pandhita sing kondhang. Nalika nom-nomane Sang Anoman gembong Swelagiri.
mencorong cahyaning Sang Bambang Purwaganti. Parandene tetep kawon kalian dayaning Sang Wahyu Prajurit. Saka mencorong Wahyu Prajurit ingkang manjalma dhateng Sang Dewi Manuhara ngeblak Sang Bambang Purwaganti. Wah. Cahayu. Sampeyan sinten kok kaya wong kodo ngono. Ngendika ki mbok ya sing apik. Ketok menek wong desa ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama. Iki ana ngendi kudu trapsila, kudu tata krama ora ngono le. Hae. Dianggep apa aku? Lah piye? Kudune ki nak ya tekok apa kowe sing jeneng Manuhara ora ngono kok le. Hae. Kaya wong ning sawah ae. Apa kowe sing jeneng Manuhara? Heeh. Kowe jeneng Manuhara ta kowe? Lah kok malah saya elek menur. Iya aku Manuhara, kowe sapa? Aku cah Kombanyu. Jenengku Antasena. Jenengmu Antasena? Iya. Aku anak Urang Ayu. Mbahku kuwi ula. Mbokku kuwi rajaning Urang. Kowe teko kene arep ngopo? Aku dudu iwak, aku dudu kancamu. Aku ya arep nglamar no. Kowe ya arep nglamar karo aku, ya arep seneng karo aku. Iya no, ambak aku wong banyu. Ning aku ki ya satriya kaya wong-wong liya-liyane kae. Aku ya wong kaya tunggale sing nglamar kowe mau ngarep. Antasena. Piye? Sing bagus sing ngerti tata krama wae tak tampik lan ora kuat nampa wibawaning pepadang sing manjing nang ragaku. Aja meneh kowe ngerti Antasena Samba kuwi anak Ratu Ndarawati. Ratu sing kondhang Waskita ngerti sadurunge minarah wae geblak ora kuat nampa wibawaning Wahyu Prajurit sing manjalma karo aku. Wisata sing gedhe dhuwur putra Siwa Nalendra Mandura wae ya dheweke ora kuat. Bambang Purwaganti putune Anoman pendhita sing mateng semedine sing gentur dapane wae kalah saka dayaning Wahyu Prajurit sing manjing nyang ragaku. Aja meneh kowe bocah wong saka banyu ora ngerti lor kidul kaya entung kaya cah kudu. Apa kowe kuat nampa pengabaraning Wahyu Prajurit sing manjing nyang ragaku? Ya dicoba no. Apa-apa ki dicoba. Urung luwih sombong ora umum kowe. Piye? Gelem kowe? Aku gelem-gelem wae. Ning janji kowe padha-padha karo kancane lungguh jejer karo aku. Nek kuat kowe tak lateni, nek ora kuat aku ora sudi ngladeni kowe. Tenan? Iya. Ya tak cobane.
Miyadlangening kalangi wanaglar pandamun cara dina nirga konang surem sorotetan padang kasolan pajaring Antasena piye apa kowe ora wedi karo Wahyu Perjurit sing manjing nyang ragaku oh gak wedi aku kowe ora wedi ora rasane piye kowe ngadep karo aku rasane ya mung biasa-biasa wae liyane kowe mau sedilit wae geblak kok kowe kok sajake kok kuat mbuh kuat mbuh ora ning rumangsaku rasane biasa midaring radhang langut ragil kuning ubadi mendrane Panji Asmara oh dadi wong tani Kocap kacarita kaya mangkono saya tentrem penggalihe Sang Antasena dupi ngadhep Sang Dewi Manuhara ing mangke kados piyayi kakung sanesipun mencorong cahyaning Wahyu Perjurit ingkang manjing dhateng raganipun Sang Manuhara adat lupiyanipun wonten piyai kakung ingkang njajari dhateng lenggang Sang Manuhara datan kuat nampi wibawaning Wahyu Perjurit ingkang manjing dhateng raganing Sang Manuhara parandene Sang Antasena kiyat nampi wibawaning Wahyu Perjurit eling-eling Sang Antasena nggadahi sungut ketingalipun sami digdayanipun kalian sungutipun Sang Antasena ados kali nututi sabun wangi cindane tuku roti yagane ora dikei Raden paduka ingkang pantes kula ladosi Raden paduka ingkang pantes pinangka dados sesembahan kula Raden buktinipun sanesipun paduka ngeblak plak kapidara datan kiyat nampi wibawaning Wahyu Perjurit ingkang manjing dhateng kula parandene paduka kiyat nampi wibawaning wahyu ingkang manjing dhateng kula Raden menawi ngaten paduka ingkang pantes kula ladosi anakku nggih anakku
ateges ingkang pantes kula ladosi wong kudu niku Rama. Kok kowe ngarani wong kudu? Sanes-sanesipun ngerti tata krama, ngerti basa. Raden Sumba ingkang bagus mbranyak pasmonipun kemawon boten kuat lenggah jejer kalih kula. Kakang Raden Wisata inggih boten kuat linggih jejer kalih kula. Bambang Purwaganti semanten ugi boten kiyat. Parantine wong kodo malah kuat linggih jejer kalih kula. Waladalah anakku nggih. Nek ngono kodrate kowe kudu dadi jodhone Antasena. Anu iki bojoku engko. Hah? Cah kuwi apatute malah ngon wedhus kok. Bangetene celohak-celohok. Jlamprong. Kang Mas kados pundi? Jlamprong ki apa to, Pak? Ngeten nggih, kula blakake saniki gandeng ira lunga ya cethoe. Pake sampean niki kalih niku adine niki, dadi niku lek sampean. Wah, lek. Dadi nek ngono bapak besanan karo lek. Pak. Iya, aku besanan karo Pakmu cilik sing mbok pek kuwi adimu dhewe. Lah alhamdulillah. Ngantek dhuwur mun alhamdulillah. Manuhara. Apa Rama? Nolya rono. Aku isin. Aja ndadak isin. Kuwi calon bojomu. Manjen wong wedok ki malu-malu kucing senengane. Rekak-rekake ya meneng ae, angku, anggak. Saya suwe-suwe ya leh. Mane ya enggak mau. Enggak mau. Suwe-suwe, "Ayo iki apa iki?" "Apa kuwi?" "Mbuh iki apa?" "Kok atos-atos kiyal iki apa?" "Mbuh." Suwe ya mau. Nolya rono. Iya tak noleh. Aku isin. Ampun kajenge, rasa noleh ra apa-apa. Kowe muni Rama, aku ketuju. Rama, aku ketuju. Antasena. Piye, Lek? Lah, Lek. Pak ngono lho. Wah, ora, Lek. Paman aku nuju. Lek, aku nuju, Lek. Nuju maju ngono. Leh. Juti nuju anak loro dadi sawiji muga-muga diparing ana kaken-kaken inen-inen. Antasena. Piye, Lek? Manuhara ki ayu apa elek? Ayu no, Lek. Manuhara. Piye, Rama? Antasena kuwi ayu apa elek? Kok ayu apa elek piye to? Bagus apa elek? Bagus. Antasena. Piye, Lek? Nek Manuhara ki maune ayu dadi elek kowe ora gela. Gak. Manuhara. Piye? Nek Antasena kuwi maune bagus dadi elek kowe ora gela. Ora. Tenan. Iya. Wis kana padha dolanana ning keputren kana. Antasena Manuhara pantes dadi bojomu.
Sampeyan wis teng pundi? Oh, jurakane ndrepke ya anak buahe melu ngasak. Lah karep sampeyan. Oh, ndara rabi, aku melu rabi no. Lah sing ngajeng mangkarepke sinten? Ya sampeyan kuwi no. Oh, dadi gedhe cilike sampeyan ajeng seneng kalih kula ngoten nuripun. Ha seneng nek mathuk. Aku arep kok kowe prawan, randha apa soman? Randha ya ngopo, prawana ya ngopo, sowana ya, somanana ya ngopo. Nek kowe randha aku Dudha. Nek kowe prawan aku Jaka. Dadi gedhe cilik sampeyan ajeng ngepek bojo kula ngoten pripun? Iya no. Ngeten mawon. Nek sampeyan iso mbatang cangkriman kula purun ngladesi panjenengan. Nek iso mbatang cangkrimaku, cangkrimamu kowe gelem ngladeni aku. Ngono nggih. Cangkrimamu apa wong ayu? Urung-urung kok nyangkrimi calon bojo. Alah. Malah kaya ceret reng. Gandengane gelem niku napa? Kowe tak pek bojo gelem apa ora? Ora. Kowe omah-omah karo aku gelem apa ora? Ora. Kowe nglumpukne hasilku gelem apa ora? Ora. Blak-blakane kowe dadi bojoku isin ora? Ora. Lah nek ora ayo. Waduh, duh. Nah, kalah karo Bagong to kowe. Wah, sekelimah. Timbangane sampeyan ditampik mriko nggo kula ladeni mawon. Enggak kula ladeni arep kula niku tuwek kula randha ning kula sugih. Kok mundur-mundur to, Reng? Sri Gunung. Sri Gunung ki piye? Tak doi kaya cengoki bareng tak ceraki kaya munyuk. Ajak adek le ngendel-ndelke ngece men ngareki wong kaya munyuk le tok ndel-ndelke apamu. Apa sarungmu le lepek kuwi? Apa klambimu sing ora tau salin kuwi? Sing ngareki wong tek kaya munyuk ki anggepe apa? Ora tempiling malah jiwat-jiwit. Apa kowe sugih tenan? Sugih. Omahmu kek endi? Kae iku lho kulon kae nggon gedang slirang kae. Tenan. Heeh. Nek kira-kira kowe sugih aku gelem. Gelem. Ning tak tiliki sik kocak ora. Wis ora kocak ki, Tru. Kaya kambil ae. Oh. Piye? Kowe gelem? Ya, gelem. Nek gelem ayo. Yo nyang omahku kono. Kowe njaluk apa-apa keturutan. Oh iya. Aku teko kono engko aku arep adus aku. Nek mau ngadus banyune akeh, sabune wangi, odole anyar. Iya. Bar adus karang Mas, aku kesel aku. Aku pirang-pirang dina ora tau turu, aku arep ngematke turu aku. Bar adus aku arep nganggo sarung anyar. Tak tukoke sarung anyar aja samar. Sarungmu gantine letek mbok nggo. Iya. Bar kuwi engko aku arep turu aku. Apa nak gojek-gojek sik? Gojek piye? Ya ken mesra ya gojek-gojek sik. Engko kowe tok-tok tak keroki. Ngono. Nek mbok keroki aku gelem, aku kesel aku. Iya, nggon gitok-gitokne iki rasane kaku-kaku. Iya. Aja samar. Ku bar tak keroki engko terus gojek. Gojek piye? Aku tok-toke mlayu engko terus mbok goleki kowe tak getak makdar. Oh ngono, mungkin mesra engko kowe mlayu genti. Kowe mlayu genti terus tak buru tak goleki terus aku mbok ketak makdar. Iya. Kuwi jenenge gojek. Mungkin mesra. Nek arep modar iki tak gojek barang. Mungkin mesra kok. Engko aku tak nganggo sayak sing dhuwuran teko ngisoran sing semrawong kae gen ketok mesra. Iya. Wis ora kathokane ora apa-apa wis. Tak nganggo. Ora sanggo sayak wis. Ya ora merangsang. Aku tak nganggo kae lho, daster le semrawong le kaya kaca kae lho. Le nek disawang njero sok ketok sok ora. Lho, ora ketok apa ya meloho. Ngono. Engko gojek ngono kuwi sik. Gah, aku arep turu aku. Oh, turu urung kok turu kok tak jiwiti. Oh, jiwitno babat ngarit gulumu kowe. Oh, urung-urung malah padu no.
anek aninung jaji cahong mathuk oke rene dentang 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 aduh malah kaya truk aku digendong gendong piye kaya kae mau wah saya mlaku gendong barang ora gen mesra kok digendong kosong angkat kiwa junjung tengen ciro lu ngentut kok mau nyengenges tok ngentut ora muni kok makjus banter mentute banter kok suarane dawa men ngono kuwi nari amba ciute bolongan jus wah malah kaya nyunggi WC saya kene apa mi gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon ler gincanging sang mawe garan durung wong ayu aku wong gunung aku uripe ora tau weruh eloke kasatriyan Madukara kaya ngene aku sajege urip urung tau ngerti mencoronge keputren kaya ngene urung mangsa nggumun setahun jembleng serendeng Manuhara wonten paridamel menapa aku arep kok tresnamu nyang aku sepira ketok ngono sepira tinimbanganipun ingkang naros Paduka kula badhe nyuwun pirsa kalian Paduka rumiyin tresna Paduka dhateng kula sepinten sak gunung kulon tresna banget aku karo kowe menawi kula kok benten kalian panjenengan benten piye tresna kula dhateng panjenengan namung sak kuku ireng wah lak nyegele to aku sak gunung kulon kuwi mung sak kuku ireng Raden ampun kleru panampi menawi gunung menika saged jugruk ning menawi kuku dipun kethok sonten enjing tukul dipun kethok enjing sonten tukul wah nek ngono malah nemen kowe timbang aku nuwun inggih piye carane ngrung-ngrumanno piye caranipun ngrung-ngrumanno Paduka mboten pirsa lah piye to apa kaya wong banyu kae pripun yam-yam tilam perjiwatan rena jumanten adiake sesetya ora ana garwa jenggelang pinangku gelunging malang mung pun kakang ayo tak emban ayo tak pondhong wong ayu aku nek ora urip bareng kowe luwung mati tak udhokke nyawaku wong ayu Raden kula isin karo sapa kalih niku kowe kok ya ning kono ta Tru Jariku ya arep pengen nonton kok. Nek wis nonton tak cakne karo bojoku kok. Ndaramu isin. Kuwi melek ora aruh iki Manuhara. Kan marep ngetan. Marep ngetan. Ngono nggih. Kowe marep ngetan Petro. Nggih. Yo ayo alah marep ngetan. Ayo marep ngetan. Yo ayo madhep pengetan ayo madhep ngetan Manuhara yo tunggal guling karo bojomu Antasena ayo yayu tak emban ayo tak pondhong wong ayu kula isin piye kon marep ngitan kok malah ning kono. Lah piye karepmu? Kan marep ngilen mawon. Petro, marep ngulon Petro. Ya ayo alah marep ngulon. Ayo marep ngulon. Yo ayo marep ngulon. Ayo marep ngulon. Malah ning kono gilani. Wah, Petruk mbok kowe ngalih to, Truk, kowe wis tau dadi wong tuwa kok. Arep kula dadi wong tuwa bojo kula niki nom. Kula ajeng pengin ngrung-ngruman mantenan kaya sampeyan ben mesra pripun. Ning daramu isin. Kowe marep ngetan, nggih? Ya ayo. Ono. Wo, le
dawuh kleru. Petruk mungkur bar. Marep ngetan, marep ngulon. Oh ya. Ayu-ayu dhewe. Marep ngetan. Mata ora roh kuping kudu krungu. Yam-yam tilam perjiwatan nojimanten adiake sesetya. Ora ana garwa jenglang-jenglang pilangku glunging malang mungpun kakang wong ayu. Ayo tak mban ayo tak pondhong wong ayu. Wong ayu manuhara turut ana bramantyaning pun kakang wong ayu. Yam-yam tilam perjiwatan nojimanten adiake sesetya. Ora ana garwa jenglang-jenglang pilangku glunging malang mungpun kakang. Ayo tak mban ayo tak pondhong wong ayu turut ana. Oh, terus midoni lho. Awak oleh pedang pleding. Ayo turut ana bramantyaning pun kakang wong ayu. Durpati dur jaring patik Janaka gendeng omah saleng ngalon-alon omah buta kalung kacu buta kalung kacu sinden papat ayu Sombo piye nggonmu nglamar Manuhara? Rama Diweji. Kula mboten kiyat angampah pengabaranipun Aji. Perjuritane samanjing dhateng raganipun pun Manuhara. Rasane piye? Rasipun panas lajeng kula plakapi dara ndepani bantu. Nek ngono kodrate dudu jodohmu. Janaka aku melu seneng Janaka. Yata laruta kuda sang guru kula Iwana tuta sang Sri piye ngger Purwaganti kula mboten kiyat nampi pengabaranipun wahyu perjuritan ingkang manjing dhateng raganipun pun Manuhara. Terus ketoke jodhone sapa? Ketingalipun jodhonipun Raden Antasena. Wis, mbok menawa kodrate dudu jodhomu, aku tak melu mangahi bagya nang ngareping Raden Harjuna nggih. Wis ana kula wonten dawuh Diweji. Piye pawartane nggonmu? Kepengin ngayunke si Manuhara. Diweji, ambak kula ageng inggil ning nyatanipun kula kawon kaperbawan kaliyan pun Manuhara. Kula plakapi dara ndepani Bantala. Jare jodhone Manuhara karo Antasena. Inggih Rama. Wah, Janaka aku melu seneng Janaka.
rengganing gunung taning balumbang wening sekar-sekar sinembangan mepak ikang sari-sari kaya taman harga suka paman piye pawartane paman nggone ngiring Lesmana Mandra Kumara Nger kula mireng pawarta Lesmana wurung nggenipun badhe jejodhoan kaliyan pun Manuhara lha Lesmana saiki ning endi bocahe nangis giyeng bali teng Saroja Binangun ubayaning manahipun Lesmana Manuhara mboten kecandhak prawane randa-randane nggih pun purun malah kula mireng pawarta wedal samangke Manuhara gandeng kunca kaliyan pun Raden Antasena. Rak iya to Raken. Pendak padhang ketok alane pendak padhang ketok alane. Sing ganggu gawe wong Kurawa mung trah Pandhawa. Paman Harya, kret lampe dawuh para wadya bala kabeh ngluruk nyang Madukara njaluk Manuhara paman. Kurawalimu dandan aja ndok kendhone kepara kenceng ana. Ayo ngger nyang Madukara njaluk Manuhara Kurawa. Sanaka wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu ngrawuhi wonten Madukara mriki ora trima perkara Manuhara gagal sing entuk Lesmana. Kowe kudu ngelingi Manuhara kuwi anakmu, Lesmana kuwi anakku sing patutan karo Banowati. Mongko Banowati kuwi lair ngladeni aku ning batine Banowati kuwi tekmu. Mbok ulungke apa ora? Mboten badhe kula caosaken awit sampun dados jodhonipun pun Raden Antasena suluk mlebu ngeni. Werkudara Duryudana kakangku apa njaluk Manuhara pegatna karo Antasena. Megatke wong omah-omah kuwi dosa apa sing bakal disangga dina iki. Ora neneng wong megatke wong omah-omah. Gedhe dosane. Mbok ulunge ora? Ora bakal ndak ulungake sulung mlebu ngene.
Duraka gedhe digajuli nganti ketol kedhet bali nyang Astina. Lakon ingkang kula tindakaken dalu menika sampun paripurna rabinipun Ndara Antasena pikantuk Ndara Putri Manuhara. Mugi-mugi lelampahan dhawuhipun Ndara kula Antasena pikantuk Ndara Putri Manuhara mangke mujudaken jejodohan ingkang sami kaliyan jodhonipun nganten kakung kaliyan nganten putri ingkang sampun gumolong dados tunggal penggalihipun remenipun lan sak pengker kula saking mriki mugi-mugi panjenenganipun Bapak Haji Kolik Effendi tansah pinaringa tentrem ayem kalih sing rubeda manggih kayuwanan. Putra temanten dipun paringa atut luntut reruntungan aja nganti ginggang sarambut ing donya pratandelahan aja nganti pisah lan muga entuk wahyu jodho. Gandeng kula selajeng baca tebih lepat kula nyuwun pangapunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.